Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa ilallahi turja'ul umur. Walillahi lan iku tetep kedhi Gusti Allah ma utahe perkara fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wa ma lan perkara fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Milkan saking arah miliki wa khalqan lan dadiaken wa abidan lan ngawulaken. Wa ilallahi lan maring Gusti Allah turja'u bakal den balikaken, karepe bakal dadi sapa sira, turja'u bakal dadi, bakal den balikaken, ai tasiru tegese dadi opal umur perkara. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Bagi Allah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Dan kepada Allah semua urusan, semua perkara akan kembali. Ayat menika napa nggih kados semacam alasan saking ayat ingkang sakderenge kala wingi. Akhir ayat kala wingi dipun dawuhaken wa mallahu yuridu dzulman lil alamin, bahwa Allah tidak menghendaki kezaliman kepada semua alam ini. Artinya di alam ini tidak ada satupun yang dizalimi oleh Allah. Kalau toh nanti ada orang yang disiksa Allah, mesti orang itu sebab punya kesalahan, karena Allah tidak akan pernah berbuat zalim. Dados mboten enten critane benjing tiyang sing disiksa atau diadab Allah mboten gadah kesalahan, iku mboten wonten. Mesti dia punya kesalahan. Sebab menawi Allah niksa kawulane benjang sing mboten enten napa niku kesalahan, niku berarti zalim. Nah, Allah tidak akan seperti itu. Tetapi menawi tiyang mlebet swarga keranten rahmati Gusti Allah. Tapi sing angsa siksa mesti keranten sebuah kesalahan, karena Allah Maha Adil dan Allah tidak akan mendalimi sekecil apapun kepada hambanya. Wa maulau yuridu dzulman lil alamin. Nah, teng napa Gusti Allah kok mboten berbuat zalim? Sebab umpami menungso nggih. Menungso niku berbuat zalim mesti keranten ada sebuah alasan. Enek kalane mergo pengen bondo sehingga berbuat zalim pada yang lainnya. Karena ndak punya atau karena keserakahan akhirnya berbuat zalim kepada sesamanya, atau karena pengen dianggap sebagai orang yang hebat sehingga dia terpaksa berbuat zalim kepada yang lainnya. Sehingga orang berbuat zalim mesti enek ada unsur-unsur tertentu yang dia inginkan. Lah, Gusti Allah tidak akan pernah berbuat seperti itu. Apa untungnya Allah berbuat zalim? Karena walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Segala sesuatu sing wonten teng donya, teng langit gadhane Gusti Allah. Milkan semua milik Allah, wa khalqan semua yang menciptakan Allah, wa abidan dan semuanya adalah hamba-hamba Allah. Sehingga gak enak untungnya Allah itu punya hasrat tertentu kepada hambanya. Ya wa ma yuridu dzulman lil alamin. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Kan ini menjadi dasar saking akhir ayat sing kala, karena semua yang ada di dunia ini semuanya adalah milik Allah, sehingga sangat jauh kalau Allah itu berbuat zalim atau menzalimi kepada hambanya. Wa ilallahi turja'ul umur, toh semuanya nanti juga kembali kepada Allah. Wah, niku penyempurna ayat sing kala wingi. Ah, terusnya ngeten. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairal lahum. Minhumul mu'minuna wa aksaruhumul fasiqun. Kuntum ana sapa sira kabeh ya ummata Muhammadin, he umate Kanjeng Nabi Muhammad, fi ilmillahi, ing dalam ilmu Allah Taala, ing dalam kawruhe Allah di Lauh Mahfud ini, ana iku khaira ummatin, luwih bagus-baguse umat, ukhrijat kang den asal manane ukhrijat niku dikeluarkan, ning karepe dipun pertelakaken, ditampilkan. Ai udhirat, tegese den pertelaken apa umat, linnasi, saking menungso. Ta'muruna, padha perintah sira kabeh, bil ma'rufi, kelawan bagus, wa tanhauna, lan nyegah sira kabeh, anil mungkari, saking kemungkaran, wa tu'minuna, lan padha iman sapa sira kabeh, billahi, kelawan Gusti Allah. Walau amana, lamun padha iman sapa ahlul kitab al kitab, lakana, mongko nyekti ana apa iman, el imanu, tegese iman ku, khairon, kang luwih bagus, lahum, kedue ahlul kitab. Minhum, iku setengah saking ahlul kitab, al mukminuna, utawi pira kang mukmin. Contohnya ka Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu wa ashabu, lan para sahabati Abdullah bin Salam. Ning wa aksarum, ta luwih akeh-akeh ahlul kitab iku al fasiquna, pira kang fasik, el kafiruna, tegese pira kafir. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamu sekalian adalah umat terbaik yang ditampilkan Allah di antara manusia-manusia yang lalu. Ta'muruna bil ma'ruf, karena engkau semuanya amar ma'ruf, wa tanhauna 'anil mungkar, dan nahi mungkar, wa tu'minuna billah, dan kau beriman kepada Allah. Kuntum khaira ummatin, kamu adalah umat terbaik. Kamu sekalian. Lah, kamu sekalian iku sinten? Sebagian dawakan karepenipun kuntum khaira ummatin menika para sahabat. Teng mriki manut sing umat Muhammad. Bahkan sebagian sahabat nggih dawuhaken, Sayyidina Umar nggih nate dawuh, hadhihi li awwali hadhil ummah wala takunu li akhiriyah. Ini dawuh ngoten akan. Enten dawuh sing dinukil ngoten niku. Jadi Sayyidina Umar kiyambak nate dawuh, tapi nggih tasik dipun perselisihaken niku dawuh Sayyidina Umar mboten, tapi wanukila an Umar seperti itu, bahwa ayat ini untuk umat Muhammad di awal-awal, ini para sahabat, dan tidak akan ada di akhir umat. Nah, ini menurut sebagian pendapat nggih. Keranten Kanjeng Nabi nanti dawuh, khairul qurun qarni sumal ladzi yalunahum sumal ladzi yalunahum. Generasi terbaik adalah generasiku, kemudian yang setelahnya berarti generasi napa niku sahabat, sak sampunipun niku generasi tabiin, sak sampunipun generasi tabi tabiin, dan seterusnya. Tapi kata ada ulama ndawaken kuntum khaira ummatin iki nggih mboten namung para sahabat mawon. Meskipun enten dawuh ngoten niku. Artinya bahwa umat Muhammad tetap dianggap sebagai umat yang terbaik dibandingkan umat-umat yang dahulu. Meskipun dalam umat Muhammad menika ada peringkat-peringkat, sing paling apik zaman sahabat, sing sak ngandhape niku zaman tabiin, sing sak ngandhape tabi tabiin. Tetapi semuanya tetap dalam konteks kuntum khaira ummatin. Kenapa kok ngoten nggih? Keranten rasulipun umat Islam menika adalah rasul sing paling utama dibandingkan rasul-rasul sing sakderenge. Nabi Muhammad mereka adalah nabi terakhir, nabi sing paling utama, sing paling agung dibandingkan nabi-nabi sing sakderenge. Keranten ngoten umat nggih menjadi umat sing paling baik dibandingkan umat-umat sing sakderenge. Maka ketularan Kanjeng Nabi. Teng napa nika Burdah nika kan lama ta'allahu da'iyan li ta'atihi bi asrafir rusli kun akramal umami. Ketika Allah mengutus penyeru untuk taat kepada Allah dengan rasul yang paling mulia, kunna akramal umami, maka kita menjadi umat yang paling mulia. Mergo kesababan Kanjeng Nabi, kenging keramat gandule Kanjeng Nabi. Saking luar biasane Kanjeng Nabi. Ta'muruna bil ma'ruf. Untuk menjadi umat terbaik niku karena niki ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Karena selalu amar ma'ruf nahi mungkar, wa tu'minuna billah, dan beriman kepada Allah. Jadi syarat menjadi umat terbaik niku amar ma'ruf nahi mungkar, kemudian iman kepada Allah. Lek mboten ngeten iki nggih mboten dados karo umatin. Sehingga generasi kapanpun tetap akan menjadi khairu ummatin selama generasi itu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nah, teng mriki ulama ndawaken teng napa kok didhawuhaken ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar lagek wa tu'minuna billah. Mesine kan tu'minuna billah, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ulama ndhawuhaken sing sepindah karena yang paling membedakan antara umat Muhammad dengan umat nabi-nabi dahulu yaitu semangat amar ma'ruf nahi mungkar yang dimiliki, bukan imannya. Kalau imane umat-umat riyen nggih iman karo rasule, ya iman kalian Gusti Allah. Ning semangat amar ma'rufe mboten kados umat Muhammad. Sehingga teng mriki sifat amar ma'ruf nahi mungkar lebih didahulukan dari sifat iman kepada Allah. Senantiasa amar ma'ruf dan senantiasa beriman kepada Allah sampai meninggal. Yang pertama ngoten niku. Semangatnya lebih besar. Nah, umat-umat riyin napa nggih mboten ngoten nggih. Sebagai bukti ngeten iki nggih, bahwa semangat amar ma'ruf nahi mungkar umat Muhammad niku ghirahnya lebih daripada umat-umat yang dahulu. Padahal lek wong menganut sebuah agama nggih mesti secara otomatis pengen amar ma'ruf nahi mungkar, sehingga tentu umat Marin ya amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi semangatnya mboten kados umat. Buktine ngeten. Nabi mawon niku tidak semuanya nabi amar ma'rufnya seperti umat Muhammad. Zaman Nabi Musa nggih. Ketika Nabi Musa niku nyepi karena mendapat panggilan Allah untuk mendapatkan apa? Kitab Taurat, supaya menyepi di Gunung Tursina selama 40 hari yang kemudian molor menjadi 50 hari. Nabi Musa kemudian mengangkat saudaranya Nabi Harun menjadi pengganti dirinya untuk ngurusi umat Bani Israel. Akhirnya kalian Nabi Musa ditinggal nyepi teng Gunung Tursina. Nalikane ditinggal, kemudian enten Musa Samiri yang menghasut Bani Israel sehingga mereka semuanya, hampir semuanya, hampir ya, namun sedikit sing boten apa, terpengaruh untuk menyembah pedet emas. Ketika Nabi Musa pulang mendapat kitab Taurat yang dibawa di apa, batu-batu yang berisi salinan kitab Taurat atau lontar-lontar, mendapati kaumnya menyembah pedet emas, Nabi Musa karena ghiroh amar ma'rufnya luar biasa. Bab Nabi Musa niku menawi enten kemungkaran terus mboten kuat ngempet. Memang enten dawuh Kanjeng Nabi la taghdab. Gak oleh nesuan. Tapi sing mboten angsal nesuan niku nesuan sing kaitane kalih nafsu nafsu duniawi. Tapi lek enten larang apa, batasan-batasan Allah sing dilanggar, nggih wong kudu nesu. Sok Kanjeng Nabi nggih ngoten. Nah, Nabi Musa ini menawi melihat sebuah kemungkaran gampang tersulut emosi. Ketika melihat kaumnya menyembah pedet, langsung lontar atau batu-batu yang berisi kitab Taurat dibanting tanpa sadar. Saking nesune. Terus saiki banting Quran ini kan yo. Tapi mergo saking ghiroh enek syariate sing dilanggar sampai nyembah pedet itu, saya mboten krasa sampai kitab Taurat ini dibanting Nabi Musa. Gak sadar. Terus napa niku, Nabi Harun dicekel sirahe kali jenggote ini kan arep dibanting ngoten. Nabi Musa ngoten niku. Sami kalian niku nalikane beguru teng napa niku Nabi Khidir, wis dijanji pada kalian Nabi Khidir angsal nderek, tapi pokoknya gak angsal protes. Tapi sik pertama enten kapal sing apik kalian Nabi Khidir ora enek apa-apa, ora dirusak. Nabi Musa langsung muntap mboten karan iki. Gak enek salah, gak enek apa-apa, roro dirusak, ini kan sebuah kemungkaran. Sehingga Nabi Khidir langsung dicekel, ajeng dibanting, ajeng napa? Ajeng dijegurne laut. Terus akhirnya dilekne kali Nabi Musa. Jenengan kan pun janji, pokoke ora bakal protes menawi ningali apa-apa. Akhirnya langsung redup. Ya walaupun Nabi napa Nabi Khidir gada alasan nggih niku pancen diperintahani Gusti Allah, tapi kan secara siri, secara syariat kan pun melanggar, sehingga Nabi Musa melihatnya secara syariat. Walaupun secara ilmu siri Nabi Khidir langkung diparingi weruh kalian Gusti Allah tinimbang Nabi Musa. Meskipun demikian, kan nggih Nabi Musa dianggap sebagai tiang sing luwih utama timbangane Nabi Khidir, walaupun Nabi Khidir ngerti barang barang siri. Mergo Nabi Musa sesuai kalian syariat. Niki nutune lek wong niku netepi syariat niku langkung luwih sae. Timbane mboten. Walaupun gadah alasan secara siri. Sebab aturan syariat ini saged diterokne gitu loh. Model Nabi Musa ini kan saged diterokne. Tapi lek model Nabi Khidir kan mboten saged diterokne. Mergo kudu roh Lauh Mahfud. Lah, mboten angger tiyang saged roh Lauh Mahfud. Engko arep napa-napa dadak ndelok Lauh Mahfud, takdire piye. Nabi Musa mboten. Lah, Nabi Harun nggih ngoten niku. Langsung dicekel sirahe, jenggote niku dijambak, padahal niku dulure kiyambak. Karena Musa kan dawuhaken ya, qala ya Harun ma mana'aka, apa yang menghalangi kamu, napa niku, apa yang menghalangi kamu ketika melihat mereka tersesat, alla tattabi'ani, kenapa kamu tidak mengikuti perintahku? Apakah kamu sengaja benar-benar melanggar perintahku? Terus Nabi Harun jawab, Ya yabna umma, wahai anak ibuku, la ta'khudz bilihyati wala biro'si, jenengan lepas riyin pitingane sirah karo pitingane jenggot niku wau. Khasyitu an taqula farraqta baina bani Israil wala tarqub, kula kuwatir nggih lek kula elekne jenengan mengke ngarani kula ndadekne sing ndadekaken Bani Israil malih terpecah belah. Oh, niki lho. Maksudnya ngeten, maksud kula ngeten. Nabi Harun ketika melihat umatnya disesatkan oleh Musa Samiri mboten saged berbuat napa-napa. Padahal ini seorang nabi. Muga saking wedine karo Nabi Musa. Kuwatir engko lek bertindak, engko tindakane salah, dilokne neh karo Nabi Musa, sehingga meneng mawon ngentosi Nabi Musa. Ayo, Nabi nih, napa malih umate. Nah, umat Muhammad mboten. Umat Muhammad itu ghirah, di antara umat Muhammad kathah sing dipun paringi kali Gusti Allah ghirah amar ma'ruf nahi mungkar niku luar biasa. Enggak, setiap melihat kemungkaran dia selalu nahi mungkar. Dia selalu amar ma'ruf nahi mungkar. Meskipun nggih enten dari sebagian Alkitab ingkang amar ma'ruf nahi mungkar, tapi mboten kathah, mboten sekathah kados umat Muhammad. Teng ayat itu mengke min alkitab ummatun yatluna ayatillah ana al-laili nika wa yasjuduna wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Di antara Alkitab ada sekelompok yang amar ma'ruf nahi mungkar, selalu membaca Al-Qur'an, selalu membaca kitab-kitab Allah, kemudian amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi niku saiki mergo ungkapane min alkitabi ummatun saiki. Tapi menawi umat Muhammad kathah sing gadah ghirah amar ma'ruf nahi mungkar. Wa tu'minuna billah. Enten kang dawuhaken wa tu'minuna billah niki maksude bahwa untuk menjadi khairu ummatin tidak cukup amar ma'ruf nahi mungkar, tapi amar ma'ruf nahi mungkar yang didasari dengan iman billah. Artine amar ma'ruf niku dasare memang mergo agama, mboten nuruti emosi. Ngobrak-ngabrik maksiat. Tapi ya mergo enek surat instruksi kok pimpinane. Umpama ke enek ora bakal diobrak-abrik. Nah, ngono niki mboten watuk minunabillah. Utawa mergo kacel. Mergo sakderenge sentimen delalah kono nglakoni kesalahan, wis langsung dinahi mungkar. Nah, lek ngoten niku mboten khairu umatin. Tapi sing amar ma'ruf nahi mungkar sing betul-betul didasari iman billah. Jadi lillahi ta'ala, bukan keranten nopo-nopo. Sehingga didawuhaken ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna. Nah, ulama-ulama ndawuhaken bahwa model ngeten iki akan selalu ada. Jadi akan selalu ada umat Muhammad sing senantiasa amar ma'ruf nahi mungkar lillahi ta'ala niku selalu ada. Kok hadis Kanjeng Nabi, la tazal ummati dzahirina 'alal haq wa la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiyahum amrullah wa hum ala dzalik. Jadi Kanjeng Nabi nanti dawuh bahwa umatku akan senantiasa berani mengatakan sebuah kebenaran, menyampaikan kebenaran tanpa peduli kepada siapa yang tidak setuju dengannya sampai nanti hari kiamat. Ada Kanjeng Nabi ini berarti menunjukkan bahwa akan selalu ada kelompok yang amar ma'ruf nahi mungkar lillahi ta'ala sampai hari kiamat. Sehingga umat beliau itu dikatakan sebagai khairu umat. Tapi syaratnya niku. Hingga lek kita ini ingin masuk dalam khairu umatin, ya kudu amar ma'ruf nahi mungkar sing didasari iman kepada Allah sesuai dengan kemampuan. Lek mboten ngoten, ya mboten mlebu khairu umatin. Sehingga tiap generasi selalu ada sing dadi khairu umatin. Dan itu benjing sampai hari kiamat. Bahkan mboten namung ngantos hari kiamat nggih. Engko enten niku ayat niku sing napa, bahwa akan selalu ada yang seperti itu. Niku napa, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutasyabiha masaniya taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Allah telah menurunkan perkataan yang paling baik, yaitu berupa kitab Al-Quran yang ayat-ayatnya hampir serupa, yang dibaca berulang-ulang. Al-Quran akan selalu ada yang membaca sampai hari kiamat. Taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum, yang akan bergetar, akan ada yang bergetar hatinya atau kulitnya orang-orang yang betul-betul takut kepada Allah. Artinya begini, bahwa Al-Quran ini akan selalu dibaca sampai hari kiamat dan akan selalu ada orang yang bergetar hatinya mendengar bacaan Allah, yaitu orang-orang yang yakhshawna rabbahum. Mereka inilah yang selalu amar ma'ruf nahi mungkar sing wa tu'minuna billah. Dan itu selalu ada. Benjing ngantos hari kiamat. Bahkan sampai teng akhirat pun, menurut riwayat nanti, umat Muhammad itu sing paling berani mengatakan sebuah kebenaran. Sing dzahirina alal haq. Kados kala wingi dipun dawuhaken teng surat Baqarah sing ayat pinten niku, sing kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada 'alan nasi waliyakuna rasulu alaikum syahida. Demikian kamu semua saya jadikan sebagai umat wasatot, yang adil, yang berani mengatakan sebuah kebenaran. Litakunu syuhada 'alan nas, yang nanti akan menjadi saksi bagi umat manusia. Menurut riwayat minjing sedanten niku disidang kalian Gusti Allah, termasuk para nabi nggih disidang kalian Gusti Allah. Mergo Gusti Allah niku Maha Adil. Jadi minjing para nabi, para wong tiang-tiang kafir saat kalih Gusti Allah diparing hukuman. Nggih kados persidangan ngoten niku ditangleti. Kenapa kamu sampai meninggal kok tetap kafir, padahal aku sudah mengutus beberapa rasul? Jawab orang-orang kafir minjing, kula mboten nate ngertos dawuh-dawuh jenengan, mboten enten sing nyampekne niku. Semangke rasul-rasul niku matur teng Gusti Allah. Mboten bener niku, Gusti. Kula pun nyampeaken ayat-ayat jenengan teng mereka semuanya itu. Kalau Gusti Allah ngitakoki, saksimu ndi? Lah, Rasul mangke benjing pados saksi. Lah, sing wantun memberikan kesaksian nggih niku umat Muhammad, sing ngacung pertama niku umat umat Muhammad. Mboten kok umat mati Rasul niku sing iman-iman mboten, tapi malah umat Muhammad. Nggih umat Muhammad padha ngacung, Gusti, kula sing dados saksine lek rasul-rasul niku pun sami nyampeaken ajarane dhateng umate. Kula ngadeg kabeh. Lah, mangke tiang-tiang kafir protes malih. Niku saksi dos pundi, wong ki mboten menangi zaman kula kok iso dadi saksi? Semangke umat Muhammad ngendika, kula wonten bersaksi keranten nabi kula, Nabi Muhammad, ndhawuhaken lek rasul-rasul riyen pun nyampeaken syariat dhateng umat-umate. Nah, terus mengke Kanjeng Nabi diceluk Gusti Allah, apa bener kowe ya nyampekne nyang umat-umatmu lek rasul-rasul mbiyen wis padha nyampekne syariate nyang umate? Terus mengke Kanjeng Nabi bersaksi, nggih, kula nggih nyampekne seperti sing disampaikan kali umat kula. Hanya diarani waliyakunar rasulu alaikum syahida. Kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu 'alan nasi litakunu syuhada 'alan nasi waliyakunar rasulu alaikum syahida. Sehingga keberanian umat Muhammad dalam menyampaikan kebenaran mboten namung teng donya ngantos akhir, ngantos kiamat, tapi benjing ngantos teng akhirat sing paling kental nggih umat Muhammad, sehingga diarani kuntum khaira ummatin. Lek kita niku pengen masuk sing khaira ummatin nggih kudu tandane wau, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kemudian wa tu'minuna billah. Amar ma'ruf nahi mungkare didasari betul-betul karena iman kepada Allah, bukan karena apa. Teng negeri-negeri barat sing mboten Islam nggih kadang enten minuman keras sing mboten ilegal nggih kadang dilarang, kadang diobrak-abrik nggih. Tapi kan ngobrak-abrik mboten didasari tu'minuna billah. Ha, ini mboten termasuk teng mriki wau. Mergo kalah saingan karo tanggane, jane ya padha dodolan omben-ombeni, akhirnya ngene tanggane diobrak-abrik. Nah, niku ngobrak-abrik tapi mboten watuk minuna billah. Watuk minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairal lahum minhumul mu'minun. Seandainya ahlul kitab mau beriman seperti para sahabat-sahabat, lakana khairul lahum, maka itu lebih baik baginya. Dan ternyata minhumul mu'minun, di antara mereka ada yang mau beriman, ning wa aksaruhumul fasikun, tetapi kebanyakan dari mereka adalah orang-orang yang tetap dalam keadaan kafir. Artinya begini, setelah menyampaikan bahwa umat Muhammad adalah sebagai umat yang terbaik, dan beberapa dakwah-dakwah yang disampaikan Nabi, sebagian ahlul kitab ada yang mulai tertarik dengan Islam, sehingga Gusti Allah ndawuhaken walau amana, tapi dari mlebu Islam mulai ada kerak, ada apa? Ada pengen mlebu Islam, apa tetep teng Yahudi, tetep mlebu Islam. Hingga Gusti Allah ndawuhaken walau amana, seandainya ahlul kitab mau beriman, lakana khairul lahum, tentu itu menjadi lebih baik bagi mereka. Minhumul mu'minun, diantaranya kemudian ada yang betul-betul mau beriman. Wa aktsaruhumul fasiqun, dan yang banyak adalah tetap dalam keadaan kafir. Sing beriman diantaranya seperti Abdullah bin Salam, kemudian saudaranya, terus kemudian Muzaik, kemudian dari Nasrani ada Raja Najasyi yang kemudian beriman. Tapi tidak banyak. Dari Yahudi itu tidak banyak. Sehingga menurut riwayat, Nabi pernah mengatakan, umpama ada 10 pemuka Yahudi yang mau mau masuk Islam, tentu semua orang Yahudi akan masuk Islam. Nah, Nabi sampai mengatakan demikian itu kan karena saking apa saidike wong Yahudi sing gelem tertarik mlebu Islam. Nah, dikatakan di antaranya mereka yang beriman, tapi wa aktsaruhumul fasiqun. Yang banyak ya tetap mereka tidak mau beriman, tetap dalam keadaan fakir. La yadurrukum illa adza wa yuqatilukum yuwallukumul adbar summa la yunshurun. La yadurrukum, ora bakal melarati sapa al yahud kum ing sira kabeh, al yahudi tegese wong Yahudi, ya ma'syaral muslimin, hi golongane para wong Islam, bisyai'in ora melarati, bisyai'in kelan suwi-siji, illa adzan angin piloro, bilisane kelan lisan, min sabbin nyatane misuhi, wa wa'idin lan ngancam-ngancam. Wa ayyuqatilukum lan lamun merangi sapa yahud kum ing sira kabeh, yuwallukum mongko bakal mungkuraken sapa yahud kum ing sira kabeh, al adbaro ing pira-pira punggunge, panggonan burine. Emun hazimina kali kang padha keplayu kabeh, sumalayung soruna nuri ora den tulungi sapa al yahud. Ai alaikum tegese ngatai sira kabeh, bal lakum balik tetep putih sira kabeh, an nasru ta pitulung, alaihim ngalahaken ing atase Yahud. Orang-orang Yahudi tidak akan memberikan madorot kepada kamu sekalian kecuali hanya gangguan-gangguan kecil. Artinya, walaupun orang Yahudi itu selalu berusaha mengganggu umat Islam, tetapi itu hanya gangguan-gangguan kecil saja. Lama ada yang mengatakan bahwa ayat ini menjadikan janji bahwa sebesar apapun gangguan non muslim kepada umat Islam tidak akan pernah menghalangi orang-orang mau masuk agama Islam. Jadi pokoknya wong iku tetap amar ma'ruf nahi mungkar, tetap dakwah, walaupun dapat gangguan, itu semuanya tidak akan pernah mempengaruhi jumlah orang Islam yang semakin hari semakin meningkat. Jadi meskipun mereka ada tekanan, ditekan di sana kemari, kaya apa tekanane, tetap itu tidak akan pernah akan menghalangi. Islam akan tetap selalu berhari, selalu apa? Bertambah dari hari ke hari, dari tahun ke tahun. Jadi mereka hanya gangguan-gangguan kecil. Nah, mereka napa, hidayah ini Gusti Allah. Hidayah ini Gusti Allah. Apapun rintangan ya bagi Allah, oleh Allah nutuni hidayah, ya mereka tetap akan masuk Islam. Wa yuqatilukum yuwallukumul adbar summa la yunshorun. Kalau toh mereka, ini zaman sahabat nih, kalau toh mereka memerangi kamu sekalian, toh pada akhirnya mereka akan kalah dan lari terbirit-birit. Dan mereka kemudian tidak akan mendapat pertolongan lagi. Dan kenyataannya kemudian ketika terjadi peperangan antara sahabat dan orang-orang Yahudi, ya semuanya dimenangkan oleh para sahabat. Ketika orang-orang Yahudi mencoba menantang peperangan dengan orang Islam pada zaman itu, semua peperangan dimenangkan oleh umat Islam. Janji Gusti Allah, wa iyyuqatilukum yuwallukumul adbar summa la yunshorun. Ini sebelum terjadi. Akhirnya kenyataannya ketika orang Yahudi wis gak kuat ngempet nesune karo Islam, akhirnya ngejak perangan, ngejak tukaran, dan semua peperangan selalu dimenangkan oleh umat Islam. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا. ضربت den ضربت dadi ya, den dadiaken عليهم ing atase Yahud apa الذلة ino أينما ثقفوا ing dalem dintine panggonan den temu sapa Yahud. حينما وجدوا tegese ing dalem nalikane den temu sapa Yahud. ولا عزة mongko ora ana keluhuran kemujud لهم kedhuwe Yahud ولا اعتصاما lan ora ana ngalap kukuh atau iku maujud إلا كائنين anging kalih kang tetep kabeh بحبل kelawan tali من الله saking Gusti Allah وحبل lan tali من الناس saking manungsa أي المؤمنين tegese kang mukmin. وهو utawi حبل iku عهدهم janjine mukminin atau janjine Yahud إليهم maring mukmin بالأمان kelawan akad aman على أداء الجزية ngatasé nekani jizyah أي لا عصمة tegese ora ana pangreksa iku maujud لهم kedhuwe Yahud غير ذلك kang saliyane pun عهدهم. وباءوا lan padha bali sapa Yahud أي رجعوا tegese bali sapa Yahud بغضب kelan oleh bendu من الله saking Gusti Allah. Ayo ngeten. Oleh Allah mereka diberi kehinaan dimanapun mereka berada, kecuali, artinya orang Yahudi akan selalu selalu berada dalam kehinaan kecuali بحبل من الله وحبل من الناس. Enten kang dawuhaken حبل من الله niku tali dari Allah. Nah, dari Allah berarti dapat uluran dari Allah. وحبل من الناس berarti dapat uluran dari manusia. Artinya wong Yahudi itu akan selalu dalam keadaan kehinaan mulai zaman sahabat sampai benjing, kecuali saat-saat mendapat uluran bantuan dari Allah. وحبل من الناس atau sebagian ahli tafsir ndawakan وحبل من ini wawune بمعنى أو atau mendapat uluran dari manusia. Saiki Israel kuat ya mergo oleh bantuan superpower Amerika lan saat terus kados ngoten niku. Ketika enek ya engko murat marit nalih. Ke zaman sahabat sampai zaman Turki ya murat marit. وباءوا lan padha bali sapa Yahud أي رجعوا si bali sapa Yahud بغضب kelawan bendu من الله saking Allah وضربت lan den tetepaken عليهم Yahud apa المسكنة. Miskin ذلك te mengkono-mengkono وضربت ku بأنهم kelawan temen setuhune Yahud أي بسبب أنهم tegese kelan sebab temen Yahud iku كانوا ana sapa Yahud iku يكفرون padha kufur sapa Yahud بآيات الله lan pira ayat Gusti Allah ويقتلون lan padha mateni sapa Yahud الأنبياء ing pira nabi بغير حق kelan tanpa hak. Atau sing kala wingi pernah wong Yahudi nate mateni sedina ratusan para nabi dan orang-orang yang ahli ibadah. ذلك utai mengkono-mengkono يكفرون بآيات الله iku بما عصوا. ذلك utai mengkono-kono وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. Lafadz ذلك iku تأكيد ya naukiti بما عصوا sebab oleh padha maksiat sapa Yahud maksiat أمر الله ing perintah Gusti Allah وكانوا lan ana sapa Yahud ana iku يعتدون padha ngliwati pelanggaran sapa Yahud أي يتجاوزون tegese padha ngliwati sapa Yahud الحلال saking perkara halal إلى الحرام nuju maring perkara kang haram. Pun setengah terus enten kirang langkung nyuwun ampun. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.